Kan makanya bener Sayyidina Ali. Tokno ke masjid, wong kok dilatih wedi padha napa? Makhluk. Mulane kula suwun nggih. Nggih, tapi nek jenengan tetep wedi neraka nggih monggo tetep sae, tetep sae. Piye wae dadekno boten maksi. Ya. Tapi tentu takwa model kelas ngeten enggak sebanding dengan wong Allah ora wedi kok mbek makhluk. Wedi. Kowe kok santri nakal kan. Ora salat nak konangan Allah tenang itu nak konangan kiai ini wedi. Santri ku yo kacau. Pacaran iku konangan Allah tenang, nek konangan kiai ini. Iku yo aneh iki. Jadi pondok iku paling aneh disiane tauhid tapi wedine mbek kiai. Mulane kula niku termasuk kiai sing ra tenenge pelaturan pondok. Kuwatir kula santri kula wedi-wedi kula timbang Allah. Wajar nakal lho kiai wae. Santri ra wedi kiai yo nakal tenan, tapi nek wedi kiai lho ngono Allah kok. Ora lha tapi yo sing ngene iki dulu. Ora tau jero-jero to. Lan ulama pe mati guya-guyu. Kenapa kowe guya-guyu? Cara pengerane padha. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan baik-baik. Dan yang akhirat pengerane padha. Gak mungkin sebagai pengeran rubah. Tetap ya pancet kaya aku ning dunya. Baik-baik. Yo mati kancane ngipi kowe dapat di swarga. Tapi karena keyakinanku hubungan saya dengan Tuhan baik-baik apa saja. Tapi ana sing amen ibadah terus malam ben neraka. Gara-gara ibadah terus saking wedine mbek pangeran. Terus ditakoki pangeran, "Kowe ibadah terus saking wedine mbek jenengan Gusti." Lha apa aku medeni? Kowe wedi mawon Gusti. Ya wis sing medeni aku yang neraka iki saiki neraka ae. Tapi kula pun ibadah, tapi krana wedi neraka. Bahkan rokok ae. Jadi itu pentingnya. Jadi hubungan kita be Allah itu hubungan khalik ambek makhluk. Dan hubungan kita mendapat Allah memberi. Latih terus sampai kowe nyakini la ilaha illallah. Umpama pisan mbok lafadzno ikhlas. Ku mesti ditompo. Nggih latih. Cek pas sampai turu, cek pas. Wis wae lah. Sampai nate titik pernah nopo ikhlas. Lha ukurane pundi Gus? Ora ono ukurane lo talate, sesuk tepat. Sesuk apa? Tepat. Ojo mbok persulit. Orang gerbong sakit ora usah ngono latih dari sesuatu yang paling rasional kayak tadi. 1 ditambah 1 pasti saya jawab 2. Padahal saya tidak mensyaratkan dapat hadiah, dapat Nobel, dapat penghormatan. Hanya butuh saya dikatakan punya akal. Latih. Tapi ya itu tadi bandingannya terus tadi. Kalau 1 dapat 1, 2 itu kenyataan yang pasif. Karena nggak ada yang bisa diperbuat dari ini. Tapi Allah itu kenyataan aktif. Allah itu yaf'alun apa? Nah, ini saya tunjukkan gitu beberapa syairnya orang-orang wali sing alim. Sing masih Imam Syafi'i. Kalau niku hafal kalian syair Imam Syafi'i ketika mau kabundut. Saya punya kitab. Saya baca teks karangan Imam Syafi'i itu ada 2. Sing asli Mas. Gini ku Musnad Syafi'i kalian Ar-Risalah. Itu ketika beliau ngarang kitab pas mau kabundut itu ditunggoni muridnya namanya Ar-Rabi. Rabi itu murid dekat Imam. Dan beliau punya murid dekat itu 3, Robi, Buaidi, Muzani. Ini Robi, Buaidi, Muzani. Makanya kata sini Muzani, Robi, Buaidi, Muzani. Itu di antara syairnya itu seneng loh. Ngangge Sahar Wafir ya. Sahar Wafir ya kata. Biasanya pun nak hadruan tenasitan. Ketika Buddha itu malah lucu. Saya mau asik aja dia ngelapatkan. Bahkan anak pulau yang jalit saya akan ngapalon Nabi Mani mesti kalau asik saja. Beliau ngendikan laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahul alai wal qudusi. Jadi dene Gusti cek bejane kula jenengan paringi roh nak jenengan iku dzul ala. Zat sing mok sagede maringi nikmat. Jadi dia nyaman saja. Jadi beliau pas sampai kabundut mulai najemkan ini. Qalbi bi rahmatika wa hum du'unusi fi sirri wal jahri wal isbahi wal ghalati. Jadi dia yang Gusti bejo banget hati kula nyekseni nak jenengan nudat sing paring nikmat. Malane kula eling jenengan terus. Syair kedua itu lebih haru lagi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula boten nate Gusti pas turu molet utawi angop utawi nang kurep kecuali eling jenengan antarane nafasku dan diriku. Jadi jenengan selalu sabar. Jadi dia nyaman saja. Bahkan terakhir dia ketika klimaks mau kabundut, ngendikannya, kalau saya itu siapa? Apa ini Bu?
Fa in tantakim minni falatu bi ayisin sing pas mau kabut. Fa in tantakim minni falatu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Mumpun habis dijajal mawon kula lebokno neraka, saya ndak akan putus asa dari rahmat jenengan. Umpama kula mun jenengan lebokno neraka, fa in tantakim minni umpama jenengan nyiksa kula mboten ngarep putus asa dari rahmat jenengan. Senajan to kula pun mlebu napa? Karena setelah kamu logika gampang kan, neraka itu makhluk itu diatur, sementara Allah yang ngatur. Apa hebatnya neraka dibanding kekuasaan Allah? Lagi pula kita punya tampil di dunia, api itu enggak apa-apa. Kalau ingin wonten tiang sepuh, tiang korban kelut, tuan pulau tak rombongan, ya korban kelut. Kalau wedi kita be ajab neraka, kelut mon gegere kok. Tak guyon. Neraka ini buatan gak ada prestasi, Pak. Tak dudan. Di uri Gunung Merapi ini wonten tanamannya kathah. Di uri Gunung Kelut, Pak. Nggih ada tanaman di subur. Umpama geni ku dijaya. Gunung Merapi itu jadi botol. Jadi batu napa? Wong dipanasi sekian ratus tahun. Kok tetap sing bumi tetap bumi. Dhuwure ya ana banyu, ya ana tanduran, ya subur. Umpama geni ning jerone gunung bener-bener dijaya mestine padha karo digodhog, dibakar kan dhuwure dadi botol kan, dadi genteng botol. Tapi nyatanya enggak. Artinya Allah bisa ngatur sistem. Kalau tidak dikehendaki hancur, tidak hancur kan, bahkan tetap ada kehidupan kan di atas Merapi. Nah, iya, artinya kan api tidak dijaya aman kan, ternyata tidak bisa menghilangkan sifat tanah, sifat air, bahkan tanaman-tanaman di atas juga subur. Lagi sadar enggak. Nah, iya. Artinya Allah bisa kan ngatur entah gimana cara Allah punya aturan sistem di mana di bawah ada api, ternyata atasnya baik-baik. Masuk Agus kula mboten nate mikir muga jenengan lama ngomongin ora. Mboten niku ora urusan kobong kula sobong aku lama mboten. Itu narasi terang ora apa-apa. Maksudnya kan kalau ngilang itu kan makanya bener Sayyidina Ali. Tokno ke masjid, wong kok dilatih wedi bodho napa? Makhluk. Mulane kula suwun nggih. Nggih, tapi nek jenengan tetep di neraka nggih monggo tetep sae. Piye wae dadekno boten maksi. Ya. Tapi tentu takwa model kelasnya itu enggak sebanding dengan wong Allah ora wedi kok mbek makhluk. Wedi kowe kok santri nakal kan. Ora salat nak konangan Allah tenang itu nak konangan kiai ini wedi. Santri ku yo kacau. Pacaran iku konangan Allah tenang, nek nak konangan kiai ini. Iku yo aneh iki. Jadi pondok itu paling aneh, dijiane tauhid, tapi wedine mbek kiai. Mulane kula niku termasuk kiai sing ra tenenge pelaturan pondok, kuwatir kula santri kula wedi-wedi kula timbang Allah. Wajar nakal lho kiai wae. Santri ra wedi kiai yo nakal tenan, tapi nek wedi kiai lho ngono Allah kok. Ora lha tapi yo sing ngene iki kudu. Ora tau jero-jero to. Mulane liwat ngaji kula suwun, pokoke sampeyan kula suwun jengken nak ketemu kula jenengan sedanten akhirat, pokoke latih mlebet teng hadis ainal mutahabuna fi jalali al yauma udilluhum yauma la dilla illa illu. Di wong sing seneng aku liwat keagungan. Kowe latih. Mulai cilik latih itu tadi misalnya latih. Paling sepele saja Gusti bojo kula keloni bendina niku ketemu kula umur 20 tahun. Ketemu gede bayar 1.000 kula sing nikmati. Jenengan sing kangelan gawe ora apa-apa kok kias-kias sing penting kowe ndadekno syukur mek pengen. Gusti, umpama kula manggon omahe tiyang 20 tahun mboten bayar di penjara. Kula mboten pati bayar jenengan senajan to melarat mboten di penjara gitu. Malah nek melarat itu paling sugih. Wong sugih kolam renang ning omah paling 20 meter persegi. Wong melarat paling kritis. Wong melarat itu kadang yo bento. Gene yo aku sugih di kolam renang bento, justru melarat itu malah kolam renangin kuwi. Oh, melarat bento. Melarat apa? Wong sugih lunga enak plesir. Nggo mobil dhewe, duwe wae. Wis ngerti nak melarat ora usah kepengin, yo plesir ora usah duwe kan. Malah enak ra iso mulai, iku paling sak wulan mulai. Wong melarat malah ora usah napa? Mulai. Mergo kabeh bumine pengen. Malah penak. Senengane kok ngel-ngel perkara. Sampai pengiran itu yang damai-damai saja, yang baik-baik. Biasa. Dan dia tak juga melarat. Orang juga di kolam renang, melarat. Pengawal dia sami.
Wong sugih dikawal satpam mesti dibaca. Melarat malah enak turu ning gedura ana sing minat. Ning dalan ora ana sing aman di. Aman wong melarat. Pokoknya sama lagi melarat ya nyifati pangeran. Ternyata dalam kemelaratan banyak majiah Gusti. Yang penting kamu baik-baik saja hubungannya ambek Allah Subhanahu wa taala. Terus sing saniki kula latih mulane kula suwun Quran iki lakoni iki kul bi fadlillah wa fi rahmati wa bi dzalika falyafrahu. Lan jeneng ben kula nak ketemu pangeran kula kepengin sangu ayat niku tok. Kula Gusti sing nyareatno tiyang seneng malih teng jenengan. Ini namun ngeling-eling fadole jenengan bi rahmate. Kalau masih ingat betul baca hadis qudsi di Ihya. Nabi Dawud itu uring-uringan terus. Mergo mati bali-bali kok sampean gak jelas-jelas. Bete mbek pangeran diamo. Ya Dawud, habibni ila ibadi. Aku itu supaya dicintai kawulaku, ora kok malah di nabi kowe kawulaku ora seneng aku. Fakih dibuka ilaihim. Bagaimana saya mencintakan engkau kepada mereka jadi? Uskurni fil hasanil jamil, fa innahum la yazkuruni illal jamil. Pokoknya mengingatkan saya itu yang baik-baik saja. Karena kenangan mereka dengan saya yang baik-baik saja. Terus cerita sing seru-seru, sing serem-serem, pokoknya ceritakan yang baik-baik. Ini wow, caranya itu tadi. Misalnya bujum lagi ngamuk, mudah-mudah macam-macam. Wah, lak keriting gak ada duit, misalnya bujum nurukan ngamuk. Wah, lak keriting gak duit apa? Duit. Kowe kudu sadar. Sabar, nah sabar Gusti ganjaran sedekah kula ora mesti di dhuwit. Ganjaran kaji ora mesti kelar kaji. Ini wonten ganjaran tanpa modal. Gini ku sabar. Lah kok bojo nak takoki pangeran, kok ngamuk terus? Jarene didik tiyang ibadah Gusti. Lah boten kula didik boten paham. Akhirnya bojomu ya untuk ganjaran. Ganjaran sebagai pendidik ya. Yang tegas, yang apa? Mulane kula ada mau bojo tak kuwatir sitok. Jangan-jangan bojoku untuk ganjaran sebagai pendidik yang tegas. Wah, mateno wah. Lah nang ngono apa swargane kan? Kita jadi murid yang baik, dia jadi guru yang baik. Berarti dua-duanya baik-baik saja. Mari kita itu delok negatif itu. Wong regani wong lanang. Terus dua lho wedok wani wong lanang neraka. Wah, repot. Cara aku dadi bojone tak jawab. Ngatur neraka ora pangeran neraka. Ora pangeran kok nentokno neraka swarga ya neraka. Padha neraka nih kan. Mbon ajenan ngandel kula mbon. Kula niku pun kelima. Artinya kelima itu kitab Tobaqatul Auliya niku kula waca. Kelasmen para wali. Kula boten di kepentingan dadi wali utawi kagum wali boten. Tapi yang saya utang jasa itu cara pandang mereka terhadap Tuhan. Itu kula harus cara pandang mereka tentang apa? Tuhan. Kata Abu Yazid, tapi kami nak wiridan memang sama terus nangis buat. Nak wiridan nanti ngeten. Gusti, kula seneng jenengan iku wajar, kula butuh jenengan. Sing aneh jenengan seneng kula gak wajar, ora butuh kok tenang. Berarti jenengan wapian tenang. Lho kula nyembah jenengan wajar, kula butuh rezeki jenengan. Tapi jenengan ngekeki dhuwit kula, ngekeki rezeki gak wajar ora butuh kok ngekeki. Apik tenan jenengan. Lho wis ngono tok, nak wiridan. Dadi dene diangkat wali pertama barokah wiridan ngono tok. Jadi sederhana. Sampeyan kan enggak pernah mari niku kok sampeyan mari parah nih. Misalnya mangan warak glegeken, bariku rokokan, bariku bengak-bengok. Jadi pangeran gak di ruang deling-eling, Pak. Bariku nyifati mangane. Enak iki manganan iki cocok. Jadi pangeran ora keduman disifati. Ya Allah, ya kok ono makhluk ngono iku ya kok. Yo minimal misalnya ra iso eling terus kok pangeran minimal donga-donga formal ojo lah. Alhamdulillahilladzi atamani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Paling ndak kan sempat eling. Nah, iku rezekine napa? Tapi nyifati pangeran pisan baru iku, "Kowe nek cocok sambele cocok, iwake cocok." Wah, iwan. Berarti nyifati makhluk berapa kata? Bar nyifati Allah. Alhamdulillah Gusti ngono tok. Tapi ya pangeran tangi rohmane, wong niku ya kok urip, Pak. Terus kitab niki nak sampean golek ini teng kitab Tobaqatul Auliya utawi istilah At-Tobaqat Al-Kubra karangane sinten Abdul Wahab napa Asy'ari. To gadah kitab wali niku kathah. Termasuk sing ngerti ekstrem kula gadah kitab kelasmen wali Tobaqatul Auliya niku namboten tepat 14 jilid. Jadi saking ngepine kula nak ngaji mbek jenengan niku duwe materi. Artine wis
Ya, kalau seneng lah panjang ilmu. Itu itu diceritakan wali-wali mulai zaman sahabat ngantos era musonah. Atas niki berakhir tahun wali tahun 1000 tahun 900 nopo Hijriah karena yang arang ini kabudut tahun 900 nopo Hijriah ya atas niki. Nah wali songo kan tahun 1500 400 Masehi berarti pinten Hijriah nih Pak. Nah 1400 Masehi Hijriah pinten nih? Sekitar 600 ditambah 800-an gitu. Iya. Kalau 1400 Masehi itu hijriahnya sekitar 800 miliar. Iya. Titenane gampang, pokoknya Rasulullah itu jadi Nabi 610. 610 apa? Masehi. Pokoknya Nabi ini kemana kegiatan kenabian itu sekitar tahun itu 600 pinten? 10. Gitu ya. Kan sekarang kan terpaut 600 tahun loh ya. Nah itu nak wali songo abad pinten? Rata-rata penanggalan wali songo kan abad 14 hingga 15. Wali songo Indonesia. Jadi orang mlebu kelas men iki lho maksudnya orang mlebu. Tapi kalau seneng cara berpikir wali nih wae terus kalau sinau tobat ke aulia boten terus kepengen jadi wali buat. Wali zaman akhir gue kacau. Artinya kacau ngeten iki. Kalau cek eling ijazah bapak teng kula. Bapak nanti dijawi ke Hamid Pasuruan. Dijajahi tapi ijazah podo wong parake pangeran. Nyoro nur jadi wali zaman akhir nyoro. Lah kok nyoro, Mbah? Nah, jadi duit. Gue saiki terkenal ngalim wali kok sing suwana. Gue duit, gue gula. Jadi jago wali gue repot. Padahal aku soleh-soleh gue dewe tak para pangeran, tapi sedine duit. Mane hati-hati. Iku sirine mulane ulama rata-rata uraan, cangkem elek perkara ini. Ada ulama apian teman-teman terus dadi duit sing suwana. Sak marati ruhin nate salam templek mbek kula. Lah ngene misale tak bidani ya dadi duit. Jadi ku repot zaman akhir. Kue nak rasa soleh yo keliru. Tapi nak wae soleh dicoba jadi duit. Kue medit ya tak kobal loh. Bina minum tak kobal loh. Mana Ahmad bin Hanbal nanti di penjara 18 bulan. Bakdo niku dene sukses jadi ulama besar. Pertama dikai hadiah niku haris baju sutra pengekekno bojone. Ada orang yang ngasih sekian dinar. Kalau tak niki sekian ratus juta. Dia nangis. Nangisnya dia itu karena Gusti, zaman jenengan penjara kula donga yo sabar. Sak niki barang kula mulya dadi dhuwit. Engko nang niki tok walete kula teng donya, nangis. Ora kok malah sukses saiki nangis. Kewaras, ini ulama waras, ulama napa? Dia tetap diterima karena cara mulai dulu enggak baik orang nolak rezeki. Nanti kalau suwun nak simpun mulai mulya, oh enggak apa-apa rezeki itu diterima, tapi dikelola secara baik. Minimal zakat. Ya itu 100%, 2% setengah udah katopo. Nah itu selawe ini mau sulus. Zakat mesti bener itu sulus sepertiga. Tapi nak sampean cek di watak medit gawan warisan nggih. Ya monggo mawon sing. Kok medit itu nggih kadang gawan napa? Ra iso turunane wong medit kok Salomo ya angel. Kalau suwun lewat ngaji niki latih nggih. Latih ikhlas nglafadzno napa? La ilaha illallah. Ngantos ilmu, ngantos faklam, bukan sekedar lafaz, tapi napa ngantos napa ilmu. Jadi wujud latih terus. Lah, sing la ilaha illallah sing pun bener niku sing dimaksud para wali, lau sofat di tahlilatun wahidatun ma'ubali ba'da dalika abada. Umpama aku tahu nglafadzno la ilaha illallah sing bener tenan, ilmu tenan, aku ora kuwatir mbek apa. Kok gak mungkin jengben teng ora-ora mahsyar ana malaikat, ana neraka, ana makhluk apa saja sing wani kalian lafaz la ilaha illallah. Mulane dari Hasan Sadzali ketika maca ayat ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shodiqin. Wong-wong sing bener, takwa pangeran lan dadi wong sing bener. Shodiqin wong sing apa bener? Dari Hasan Sadzali. Kunu min ahli la ilaha illallah. Nek ben dadi wong bener lafazno la ilaha illallah. Gak ngarah malaikat wani nyalahno. Malaikat sarap tapi nyalahno lafaz napa? La ilaha. Lho nggih, sampean ndonga kepengin sugih, kadang sugih gak maslahat bagi jenengan. Ndonga yo melarat, kadang melarat yo ora maslahat bagi jenengan. Misalnya jenengan di duit 1 miliar, terus kalau pengen masjid mesti apik. Orang mesti maslahat. Iso ae piye cara pengen nggo nyumbang yatim piatu, wong masjid wis akeh. Paham ya? Tapi nek nglafat la ilaha illallah malaikat ora bakal nyalahno. Nanti kalau di konco kurang ajar ya zaman tes teng madrasah. Ini takoki faraid yo ora iso.
Dites falak ya ora iso. Tiap soal dibis la ilaha illallah. Sing nyalano murtad. Bingung guru. Dari sing nyalano apa? Murtad. Ya wong kok nyalano apa? La ilaha. Wah ya. Gurune ya bingung gitu. Jadi maknane wa kunu ma'as-shadiqin ay kunu min ahli la ilaha. Mane sampe nak wiridan kuwatir salah, aja wiridan ndonga ora masalah. Murid wiridan subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah disebut kalimat sing mesti bener. Lha iku disebut ning Quran wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Cara baqiyat kalimat sing abadi. As-sholihat sing layak terus. Sholihat sing pantes terus. Mboten pantes terus ya ning donya ya la ilaha illallah. Jek ben teng akhirat ya la ilaha. Lah nak sugih. Gusti kula kepengin sugih terus berjuang. Lagi mati saya iso berjuang kan. Kula ben melarat sing sabar, akhirat ya ora ono melarat, ora ono ta. Tapi nak kowe Gusti kula kepengin ahli la ilaha illallah. Donya lakone ya Allah, akhirat ya lakone Allah. Jadi kowe maaf so. Pun ya Al-Fatihah.